Salam patunggilan. Pancaran air hidup dinten Sabtu 17 Februari 2024. Wawasan kita saking Jabur selangkung ayat 1 dumugi 10. Semonggo kita sami ndedonga. Allah Rama kawula ingkang Maha Kuwasa, kalau tansah ngaturaken pamuji lan saos syukur bilih paduka tansah nganti lan nunggil gesang kawula. Dinten menika sarengan kala badhe mirengaken pangandika paduka, saestu paduka kersa paring pepadang kangge kawula. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula sumadyo mirengaken. Amin. Nats ingkang kita raosaken ing dalem menika saking Jabur selangkung ayat sekawan ingkang mekaten. Duh uwah kawula mugi paduka paringi sumerep bab margi paduka sarta karsa nedahaken radinan paduka. Jejer raosan kita pandonga panyuwun. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pandonga menika asring dipun wastani ambekaning tiyang pitados. Menapa menika pandonga saos syukur, pandonga awit nyanggi momotan, nampi pandadaring gesang, pacoben lan ujian. Pandonga menika dipun unjukaken ing ngarsanipun Gusti Allah kanthi adreng. Gusti Allah mirengaken panyuwunan para umatipun. Ananging Gusti Allah ugi pirsa punapa panyuwunan kala wau saged mbangun gesangipun umatipun tansaya sae lan dados berkah, punapa malah ngrisak gesangipun. Mila wangsulan pandonga dados kersanipun Gusti Allah sawetahipun. Manungsa saderma nampi kanthi lega lila lan saos syukur. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, ing waosan kita juru Mazmur saweg ngalami pandadar gesang ingkang awrat. Isi pandonganipun kawiwitan saking panyuwun agunging sih pangapunten wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Awit dosa jalari juru Mazmur nandang kasangsaran. Juru Mazmur ugi nyuwun Gusti Allah paring pitulungan, welas asih awit dosa-dosanipun. Awit saking dosa menika juru Mazmur rumaos gesangipun boten tentrem, katindes dening tiyang kathah ingkang ndadosaken gesangipun sangsara lair lan batos. Kados pundi juru Mazmur ngadepi prastawa menika? Sepisan piyambakipun tansah nggadahi pangajeng-ajeng dumateng Gusti Allah. Kaping kalih piyambakipun boten nyingkur Gusti Allah lan manembah dhateng ilah sanesipun. Kaping 3 piyambakipun nyuwun supados Gusti Allah kersa nuntun lan mucal marginipun. Juru Mazmur pitados Gusti Allah mirengaken pasambatipun. Para sedherek ingkang kinasih, saking waosan lan pengalamanipun juru Mazmur kala wau, kita saged pikantuk piwucal ingkang endah. Tiyang pitados ingkang lampah gesangipun leres, tumindakipun sae, patrap gesangipun migunani, dereng tamtu dipun remeni tiyang sanes. Punapa kita badhe ngluku lan mundur? Tamtu boten. Kita kedah terus melampah wonten ing marginipun Gusti. Nggih menika margi kaleresan senaosa kita ngadepi pepalang. Kita pitados Gusti Allah nyarengi lan nganti lampah gesang kita. Gusti Allah tamtu badhe mbelani umatipun. Senaosa mengsah kita kathah, kita kedah tetep nggadahi pengajeng-ajeng ngandelaken Gusti wonten kahanan ingkang kantos pundi kemawon. Ing kahanan ingkang boten ngremenaken, kita kedah tansah gadahi iman ingkang baku, kukuh, kiat lan jejeg. Sumangga kita terus nyuwun kakiyatan dumateng Gusti Allah kangge ngadepi donya ingkang tansaya dangu, tansaya awon menika. Amin. Semonggo kita ndedonga.
Matur nuwun Duh Gusti bilih Paduka sampun paring pepenget kangge kawula. Lumantar pandonga saos syukur lan ugi pandonga panyuwun menika Gusti, kalau rumaos bilih Paduka tansah mirengaken punapa ingkang dados panyuwunan kawula. Pramila Gusti Paduka tansah ngatosaken lan ugi nyebadani sedaya pandonga kawula. Matur nuwun Duh Gusti, wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula sami ndedonga. Amin. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share.